waktu mungkin dari semanggil nenek-nenek semangat dari waktu RT Stoso Dusun Kembang Arum Becing Jambi Mulyo pada izin kalian Kang Sarno Uki Kaula Dalam Naila Sabrina Uki Saking keluarga Agen Ujanggo Langganan Seto dengan ibu sedaya para pademen seni wonten ing Kelantan Kembang Arum saki wonten ngimbang menapa-menapa dicara menek saat sampun menika badhe kadalan saking rencang-rencang seni jarilan klasik putra satunggaling persembahan spesial saking rencang-rencang Ujanggo Langganan Seto kasusul makin dalu saking rencang-rencang seni jadikan kreasi putri Arka Dewi boten kata lumayan badhe dereng ngliat wonten ing Selatan Kembang Arum Pecing Jambi Mulyo memerangi saking rencang-rencang seni jadikan klasik putra Ujanggo Langganan Seto sampun sumadhi ing ati ugi kanca-kanca yoga mereka asik Ujanggo Langganan Seto sampun sumadhi ing ati sakit langsung ke wolong enggak lagi tutupin dah tutupin rawa pos santai Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
saking Bojonegoro lan Seko. Ing mobil iki kalian jenengan saking